uga sangai karya prakarya ning praja kumragos kanggo kaliwondo manunggal setyo kambya inanastri swaran kumuro samya rebut ngaso ngestu padha rawuh sanata sak curu-curu nyayayi karya Projo kumragot sentut kantut kaliwondo manunggal setyo kampya inanastri swaraning kumuro samya rebut ngaso ngestu padha rawuh sanata sakuru-curu nyayayi karya surup pambukaning warung bambu sing tuwa kanthi suara kumuro samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh sanata sak curu-curu nyayayi pusakaane pacot yai samadiman rapa sing palaku posing karo sarasopan dewae berane tan soyo rame dewae karate kaki jurine sino ate pujangan lawan pepati sino ngasto sekane pancot yai samadiman apa sing barang posing barang sopan yo yo
Jaman wis akhir, jaman wis akhir, donyane sungsang. Jaman wis kitir, makmume kitir, imame ilang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, donyane sungsang. Makmume kitir, makmume kitir, imame ilang. Dari sarasasa kenapa muntap-muntap sarwi lumampah hanya kejegat sang paketan kedatan samulan dari jiwa akan lumangsa mangsa pecah kasulayan.
Pamit sih. Pamit sih. Pamit. Apa pede apa kon pamit sih? Iku. Yo, gome iki yo. Pamit. Alah. Aku ngedan. Iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Ngaturaken sedaya lepat saling gegojigan. Simo menggolo saking dusun ngetos. Alah. Jol pangaku ning kang kadahku Pak Janure tuwa. Menawi lepat nyuwun pangapura. Ya. Aku mulih kesurupan aku nih blorong abang. Ya, mulai hati-hati. Yo, mulai. Tak tuh. Ya, sematur nuwun ya Mas Teguh. Bapak ketiga sampun ngabiyarsa dumateng para tamu dan rezeki Ramadan.